Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama Batundo anakku limbuk piye yung? Lerem luwih dhisik ya, Nduk, nganggo ambekan. Ngaturke apa ta wigatine? Aku karo kowe tinimbalan bengi iki. Nggih, Mak Hooh. Ning luwih dhisik ayo. Anakku limbuk ndak kanthi ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Yung. Karena aku karo kowe isih diparingi kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Muka tanpa nikmating Gusti Allah. Awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan kaya bengi iki. Nggih yung ngestokake dawuh. Banjur bengi iki sowan ana ngendi dan dalam rangkaian adicara apa? Bengi iki aku karo kowe dinuta kelawan kabeh warga masyarakat ingkang lenggah. Ya kuwi ingkang mapan ana ing dusun Jagalewon. Oh ngono. Kinen ngestreni para warga masyarakat anggone kagungan kersa ya kuwi bersih dusun utawa sedekah bumi utawa ana sing ngarani nyadran, Nduk. Oh ngono. Bersih dusun utawa sedekah bumi sing dadi acarane. Minangka rasa tandha syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jagalewon kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi wis paring dawuh lumantar kitab suci. Sok sapa sing gelem syukur marang nikmatku sayekti bakal sun tambah kenikmatane. Oh ngono. Kosok baline sapa sing kufur utawa ora gelem nyukuri kenikmatan kang ndak paringake sayekti bakal nampa siksa sing perih. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula syukur perkara kang baku, syukur perkara sing wigati ya, Mak. Nduk. Krana bersih dusun utawa sedekah bumi uga ana sing ngarani merti dusun. Iya. Kuwi ngono mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening para warga wiwit jaman makuna-kuna ing tanah Jawa. Iya. Sing inti sarine para warga masyarakat ngaturake syukur marang Gusti kang ngakarya jagat awit kamurahan lan kamulyan kang diparingake. Oh ngono ya, Mak. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing bedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Oh ngono. Iya. Tradisi iki sing dadi jati diri, identitas utawa ciri khase wong Jawa. Ngono ya, Mak. Iya. Iya. Ngono kuwi, Nduk. Kejaba kang saka kuwi bersih dusun uga dadi ajanging sedekahan. Oh ngono. Ingkang ditindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jagalewon. Oh ngono. Mongko sedekah kuwi lak weweh. Iya. Sing awujud apa wae. Oh ngono. Sing bisa gawe senenge wong akeh. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula bersih dusun sing ditindakake dening para warga ingkang lenggah ana ing dusun Jagalewon iki mujudake amal sing becik. Merga bersih dusun sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing padha rawuh supaya seneng lan marem penggalihe. Lah iki yen digandengke karo tuntunan agama sejatine ya sambung ning ora langsung, Nduk. Oh ngono. Jane ya sambung. Iya, sambung. Intine wong bersih dusun kuwi janjane nak ana telu. Ana telu. Ana telu kuwi apa wae? Siji, ya kuwi syukuran, angka loro sedekawan, kang angka telu ya kuwi dadi ajanging silaturahmi. Oh iya. Iya ya yang iya. Lah, telu-telune kuwi dadi utawa kuwi mau uga klebu perintahing agama sing kudu ditindakake marang kabeh umat kang ngarasuk agama Islam.
Ngono. Mula wis sak wajibe aku karo kowe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae, Mak. Ya kuwi kunjuk dumateng ingkang angka setunggal Bapak Ketua Panitia sing mau sore awake dhewe wis jagongan. Iya. Yen ora kleru panjenengane asmane Pak Sukarji. Ngono. Iya. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo Bapak Kepala Desa utawa Pak Lurah. Iya. Bapak Lurah Bagor Wetan. Iya. Uga sedaya panitia bersih dusun ingkang sampun nderek bot repot kagem suksesipun pagelaran dalu menika. Oh ngono ya, Mak. Iya. Lan ingkang pungkasan ngaturaken panuwun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Jagaliwon awit kapercayan ingkang sampun dipun paringaken kalian kula sak kanca. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Nggih yo, heeh. Mula bersih dusun utawa sedekah bumi uga kena kanggo sarana ajanging silaturahmi ya, Mak. Nduk. Dawuhing agama wis ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi sayekti bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Iya. Dasare iki sasine ya apik, sasine ya becik. Iya. Wulan Muharram utawa bulan Sura. Iya, Nduk. Sasi sing apik kanggone wong Jawa kinarya prihatin utawa tirakat. Oh ngono. Iya. Kanggone wong Jawa tirakat sing paling ampuh kuwi ana loro. Ana loro. Heeh. Apa wae? Siji kuwi melek, loro kuwi luwe. Oh ngono. Ngono ya, Mak. Iya. Mula wong Jawa biyen ana sing tau duwe unen-unen, aja mangan ning isor longan, aja turu bantalan merang. Kuwi kabeh tegese apa, Mak? Kok ana tetembungan aja mangan ning isor longan, aja turu bantalan merang. Aja mangan ning isor longan tegese longono anggonmu mangan. Betao luwe utawa tembunge liya sregepa nindakake poso, Nduk. Oh, ngono. Lah yen ana tembung aja turu bantalan merang, kuwi tegese turumu sing arang-arang. Utawa tembunge liya sregepa melek, sregepa tafakur utawa riyadah. Oh, iya ya, Mak. Iya. Adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kaya bengi iki iya ana ing dusun Jagaliwon. Gelar acarane wayangan. Iya, iki wis sak trepe kok nok wis pas. Ibarate tumbu oleh tutup. Kok ngono, Mak? Merga wayang kuwi ora mung tontonan ning uga dadi tuntunan kebak ing tatanan. Tontonan kena ditonton sarana hiburan. Tuntunan mbuh kuwi dalange sapa, tanggapane pira, nek tanggapane ngendi, kuwi jroning lakon-lakon mayang mesti ana tuntunan-tuntunan sing becik, tuntunan-tuntunan sing apik. Oh ngono, Mak. Dadi kabeh lakon sewengi iki mangka filosofi sing apik, filosofi sing becik. Lakon sewengi natas wayang purwa iki jan-jane nak isine amar makruf nahi mungkar, tegese amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh iya, iya ya, Mak. Tembunge Jawa Suradira jayane ngrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sapa sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna, nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake. Iya ya, Mak. Ya. Dadi isine wayang kuwi nggambarke wong urip ana alam donya. Contone piye, Mak? Contone wayangan kaya ngene iki. Iya. Wayangan kaya bengi iki ngene iki sing jenenge wayang kuwi kapérang ana 3, sepisan pathet 6, angka 2 pathet 9, sing pungkasan angka 3 ya kuwi pathet manyura. Oh iya, Lah iki ya gambarane wong urip kenang apa kok? Ya kuwi kapérang ana 3 terbagi menjadi 3. Oh ngono. Filosofine apa? Wong urip ana alam donya, kuwi ya kapérang ana 3 bagian. Contone, 1 kelahiran, angka 2 temantenan, sing pungkasan kematian. Oh, ngono, Mak.
Tur perkara telu iki mau sing ngerti ya mung Gusti Allah. Oh, ngono ya, Mak. Perkara kelahiran. Kemantenan lan kematian iki sing ngerti nggur Gusti Allah. Kelahiran wis cetha to, Nduk. Iya, kemantenan ya ngono. Judul ki ana ing ngastaning Gusti Allah. Enek to, Nduk, contone wis akeh. Wah, direwangi pacaran. Nganti 5 taun munggahe 6 taun. Ning ngendi-ngendi wis gandeng renteng ngalor ngidul ora tau pisah. Iya. Lagi pacarane nyeluke wis papah mamah. Iya, Warung ngono kuwi ya ning ngendi-ngendi dipuarani ning ngendi digandengi. Tiba ning padha tibake bareng ngono terope karo wong liya. Lah ngono kuwi. Dadi ora iso dicedhek. Jodoh kuwi ana astane Gusti. Iya ya Mak, iya. Iya, alhamdulillah. Dadi awake dhewe pasrah sumarah marang Gusti sing Maha Murah. Kembali ke benang merah. Didongake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jogolewon. Kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun. Iya, Nduk. Sung aku Mbah Nyumili kok ngger. Iya. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara bersih dusun, iya. Dusun Jogolewon dadi dusun sing badatun thayyibatun warapun ghafur, iya. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, iya. Murah sandang lawan pangan, tinaketa ing kamulyan tinebihna saking bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eman. Iku
mate dianakake penelitian ya kuwi sing meneliti salah satu dosen saka Institut Seni Indonesia Surakarta, dosen isi Surakarta. Ya kuwi sing mucal babagan pedalangan. Penelitiane yen ora kleru tahun 2012 yen ora kleru. Penelitiane babagan apa? Pagelaran wayang. Iya. Becik dalang lokal, becik dalang saka senior pepunden dalang saka Solo. Pagelaran wayang terbanyak tiap malam kuwi manggon ana ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono. Ngono ya, Mak. Iya. Sasaben bengi Nganjuk ana wayang. Entah kuwi dalang lokal, entah kuwi dalang saka pepunden senior dalang saka Surakarta. Ngono ya, Mak. Ora aneh ora mokal kok, Nduk. Iya. Ora aneh ora mokal yen to Nganjuk kuwi dadi kedunging kabudayan. Oh, ngono. Mergo Nganjuk kuwi ora mung penikmat wayang ning uga pengamat wayang. Oh, iya ya, Mak. Nyang apa-apa ki menikmati. Ngono. Disuguhi lakon yo gatekke. Iya. Disuguhi hiburan, iya, utawa lagon-lagonan uga mengapresiasi. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mergo penonton ana ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Penonton ana ing Laladan Kadipaten Nganjuk kuwi yen arep mirsani wayang kuwi tekan omah wis gawa sangu. Sangune apa? Upamane arep nonton dalang A kuwi wis arep-arep aku arep nonton dalang aki sing tak delok ikine. Oh, ngono. Dadi ora mungkin ana penonton Nganjuk nonton dalang A terus banding-bandingke kok ora kaya dalang B, ora kaya dalang C ya. Oh, ora mungkin. Ora mungkin, Nduk. Oh, ngono. Dadi wis berdewasa dalam mirsani wayang mengapresiasi kabudayan ya, Mak. Jajal, bengi iki ya. Kaya bengi iki Nganjuk wayangan pirang titik. Oh, ngono. Ning Kajang ya nek wayang. Ya. Ning Liman ya nek wayang. Oh, ngono. Pirang-pirang, Nduk. Oh iya, luar biasa Kadipaten Nganjuk. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe wis kasembadan sowan komplit. Sowan komplit, Nak. Alhamdulillah wayang gamelan gawan tekan omah kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya, wingi prei 2 dina. Iya, iki lanjut. Oh, ngono. Mulai estafet lagi. Oh iya. Wis iki ora leren, Nduk. Oh iya, Sesuk 12 Kediri, sesuk eneh 12 Blitar. Iya. Ngono ya, Mak. Terus sambung meneh Macanan. Oh iya, iya ya, Mak. Uga pengumuman pisan kanggo para warga masyarakat ana ing khususe Kabupaten Nganjuk. Iya. Awake dhewe pentas ana ing Nganjuk dan sekitarnya ora mung saiki. Iya. Ning sok dibacotke ana tanggal 29 uga awake dhewe ning Macanan. Macanan lo jeret. Dilanjut meneh tanggal 31. Oh, ning endi? Patran Rejo. Oh iya. Iya ya, Mak. Kuwi duet dalang loro. Weh. Duet dalang loro. Dalange loro. Kowe karo sapa? Karo dalang Badrun. Oh iya. Badrun iki sapa? Mas Badar. Oh iya. Iya ya, Mak. Oh iya. Alhamdulillah. Ora kena sambat kesel. Aja sambat kesel, Nduk. Dadi pengerawe, dadi dalang, dadi sinden umpama sasi Juli Agustus ibarat sasap ben bengi ora leren, ben bengi ngadep tabuh, ben bengi ngadep mik, ben bengi ngadep debok. Ya, aja sambat ngelingono jaman corona mbiyen. Oh. Ngono ya, Mak. 2 taun merongos. Iya. Isine klumbrak, klumbruk melumah murep ning kasur. Lah iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu tetep disyukuri, Gusti Allah nganti bingung ngrasakne menungso. Diwenehi aja pakai sambat, iya. Diwenehi ora enek apa-apa sambat. Lah iya, iya ya, Mak. Mula kudu tetep disyukuri, iya. Iya ya, Mak, iya.
Iki awake dhewe saka keparenge para panitia, heeh. Panitia bersih dusun Jaga Lewon. Iya. Awake dhewe sowan rene ora ijen. Uga ana para bintang tamu sing ikut andil memeriahkan pagelaran pada malam hari ini. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Sapa wae? Ana Mbak Apri saka Klaten, Mbak nggih. Klaten. Oh iya. Klaten ya. Klaten. Terus iki ketambahan ana meneh Mas Lindro. Oh, dadak. Ora apa-apa ditambahi. Apa-apa ditambahi pokoke. Ya wis panggung jembar, lighting tak tambahi, sinden tak tambahi. Kok tak tuambahi kabeh bengi iki. Iya. Jaga Lewon wis pokoke tak gawe spesial. Iya. Iya, Iya, Kayak ngene iki nek taun ngarep ora balik rugi, Nduk. Iya. Sing rugi sapa? Ya dhewe ora ditanggap kok. Ya. Ya, aku kepengin Mas Lindro dhisik ngancani omong aku ning dhuwur panggung. Oh ngono, sepote Slindro. Apa? Serampat. Ya, serampatke. Ya, ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Heeh. Monggo Mas Lindro ngancani kula. Ya, serampat celorot. Yuk. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mas Lindro. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Canyek, Mbak Limbu. Nggih. Kula sik bingung Bingung napa lho, Mas? Ki jane tanggapan tenan apa ora kok gek-gek kleru niki. Kok kleru? Lah pamflete ning YouTube niku bintang tamune Mimin kalian Mbak Apri. Heeh. Ki kok aku kadung lucu rek bayar aku ora jelas melok sapa lho niki. Lho ora iki tambahan saka panitia ngono lho. Arepe ngapa ki nambahi gambarmu, face-mu, rupamu, gitu. Kuwi sik to kok dirupak-rupakke. Maksudnya wajahmu. Pasuryane ora. Heeh, ki wis kadung kesebar ana medsos media sosial. Oh alah niki to. Yo tetep bayaran, kadung munggah panggung blangkonan. Nggih, ketoke kok niki ora jalukane Pak Lurah niki. Lah jalukane sapa? Bojone Pak Mukijan Yusulipah iki lho, Mai iki lho. Endi omahe ndi? Daleme niki lho, Wah. Masyaallah. Lah yo omah apike ngono kamar mandi lawang kok ya ora duwe. Hei.
tak tepapuk engko. Lho, saestu lho. Lah iya kuwi pancen ciri khase ngono ning pedesaan. Oh, nggih ning hebat Kuwi lho, Pak. namanya kamar mandi merakyat. Merakyat. Kula nguyuh mawon madhep mengguri ngeten kok. Oh ngono. Ndak diparani wong dadi nguyuhku ngeten, dadi ngerti nek enten tiange ngoten. Oh iya. Bersih dusun jaga lewon Mas Leres. Rendro. Nggih, Mas. Mangan rawon ning pinggir sumur. Heeh. Muga-muga piantun jaga lewon panjang umur. Allahumma Amin. Mangan rawon ning pinggir sawah. Muga-muga piantun jaga lewon saya barokah. Allahumma Amin. amin. Tuku tomat ning pinggir dalan. Heeh. Kapan Pak Camat wayangan, Pak? Mosok ya ming nonton tok to, Pak. Pak Camat pun rawuh to? Rawon iki Pak Alhamdulillah. Agus Sekjen nggih ugi rawuh. Heeh. Sedaya Punggawa Praja Kabupaten Nganjuk sami mlempak wonten mriki Alhamdulillah. nyekseni warga dusun Jogoliwon. Iya. Desa Bagor Wetan. Wetan. Ngawontenaken nyadran utawi bersih desa. Leres Mas, niki wau pun disiapne nang pondokan, niki nggih celak daleme Bapak Lurah. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Pak Lurah, Pak Sugeng Anto, Bapak Kepala Desa Bagor Wetan. Nggih, ugi Bu Yunik matur suwun, Bu. Bu Yunik sapa kok kaya Juragan kenal-kenal? Brambang. Bu Yunik. Bos Brambang niki. Kula apal kalih mriki, wong kula biasa pijet teng mriki kok. Lho. Pijet ning Jogoliwon iki? Alah nek awakku kesel pun teng mriki mawon. Heeh, ning gone sapa? Mbahku bojone Lik Gio iku lho, tangan kanane Mas Sugeng Antok niku. Kok apal men to? Omahmu mbloro iki mongko. Apal tak catet iki Mas Abdul. Wong golek pangan iku sak gathu-gathuke to niku. Iya, heeh. Sing masak enak, pirsa sampean sing masak sapa niku? Juru masake. Alah iya sing ngerti ra. Lah sampean apa ngerti? Ya ngerti to. Sapa juru masake? Bu Darmini. Sing wedakan ora rata iku lho. Wedakan ora rata piye. Lah nganggo skincare karepe rak napa niku pamane nyuwun sewu. Nek kaya ibu-ibu warang ngoten niku skincare siang karo malam. Siang malam. Dibedakne. Nek Bu anu iki Darmini ora e. Lah piye? Siang karo malam diulet dadi krim subuh. Mula ya ndak rata. Rumangsaku kok penontonnya luar biasa, Mas. Lho, piantun mriki to Mas nyuwun Nggih. sewu. Mas yo kula asli dalem kan saking Blora Jawi Tengah. Nggih. Ning nyambut gawe kula sakmenika wonten aladan Jawi Timur Nggih. utawi wonten Jawa Timur tolak ukur kados sing panjenengan aturke wayang hebat penanggap itu adalah Kabupaten Nganjuk terletak di Desa Bagor Wetan. Tepuk tangan untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Kiai kene nek perkara wayang pun bendinten iki setiap setahun pisan wayang nek pengen ditanggap karo Piyai Jaga Lewon, niki, nggih. Syaratnya ming siji, Syaratnya apa? murah. Nggih Bu nggih. Ya kowe ku mbah mlu Pak Lurah iki lho manut kowe lho sing util iki. Nek Pak Lurah Pak Sugeng Antok menika luar biasa lho Mbak Cang. Nggih. Napa karepe rakyat, napa karepe warga selalu Dituruti. Loh, nek menurut kula Mas, seorang pimpinan pucuk pimpinan entah kepala desa, entah camat, entah bupati, entah gubernur, munggahe presiden. Kuwi syarat terutama seorang pemimpin adalah kudu pinter. Wong ki yen pinter mesti bisa menampung aspirasi warga masyarakat satemah bisa diaplikasikan, Kepada dituruti warga masyarakat. Syarat seorang pemimpin kaya lurah kuwi kudu pinter. Kaya Pak Sugeng ini dadi lurah kudune Pinter. lah niki lho dalang sing ora pengalaman nggih ngoten niku. Lho. Alah yo. Syaratnya dadi lurah niku nggih mboten pinter to. Yo pinter ben iso ngladeni warga masyarakat Kok ora iso to. Lho, kok Syaratnya dadi lurah niku kudu sugih. kok kudu sugih? Ngandalke pinter nek ora sugih sing nyoblos sapa? Nggih mboten Bu. Jajal Pak Sugeng ora ndek apa-apa ora ngarah kowe nyoblos wong gambar matik ya apa ora? Bener apa ora? Lho, kuncine niku sugih. Mula Pak Sugeng dipilih karo rakyate. Nek wong pinter niku urung karuan bener, nek wong sugih mesti ora bakal korupsi karo rakyate. Oh. 4 tahun luwih jelas pembangunane, tresnane karo warga. Muga-muga Pak Lurah niki entuk gratisan 2 tahun. Nggih. Pak Agustusan wayangan malih nggih Pak Sugeng. Pripun cocok napa cocok? Karek ndelok muni cocok kowe iki. Hebate Pak Sugeng lho. Pripun Mas Rendro? Pak Sugeng iki sebagai kepala desa termuda sekabupaten Nganjuk. Tepuk tangan buat Pak Sugeng Antok. Luar biasa. Priyayi nom-noman wayahe sing enom tampil Mas. Nggih,
piyantune kaya aku, Mas. Alah, Pak Lurah gede dhuwur, modelmu kaya semeter kotor kok. Aku kan gede ndek kok, Mas. Gede ndek, Ya ning pancen bener kok, Mas. Pripun? Golek pimpinan niku nek pinter tur sugih niku ora bakal ngapusi karo rakyate. Oh. Kaya panjenenganipun apa karepe rakyat mula jenenge rak kades. Kades. Kades iki saka huruf K A D E S. Heeh. Nek K niku karakternya harus bagus. Mula ora lumrah nek Piyai Bagor Wetan niku pilih panjenenganipun Pak Sugi, Pak Sugeng Antok. Garwane Bu Yuni. Marotuane nek gak salah mang sapa jenenge? Wis to, kok mbok catet iki tekan marotuane barang iki lho. Lisulipah apa sapa ya gak dudu. Masilah nggih. Wika, Mas. K. Terus dilanjut ana A. Akalnya harus